Kurang buang ya. Blengker ini lho. Ani mau pak mana? Jene lho. Tenang, weh, tenang. Santai. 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 Cepat balik ngomongnya. Cepat, Lem. Masuk. Bibi ya. Cukup bagus enggak bos panas ya? Bibi, Pak. Goreng. Ucem-ucem sok nasi ucem-ucem. Silang rono. Ini no. Jadi
jujur wong iki sak iki. Ndekno lepolno. Don cuk. Yo cuk. Aku diremu. Kuwi lho pasang terjune lho. Kono lho. Iya, jangan kuwi tak lemah to. Lah rek ndi? Kuwi berimu. Ye, motor wae. Loh. Direk. Aja mbok kene. Sawu Lah ini kaya ya. sik mbok. Ya salene kok ngobong menur. Engko tapi tengah-tengah mati ora terus-terus. Apa? Mercane kae? Ora lho ya. Niku Iya. Lah ya mati. Aduh tuh beli kok. Buatan. Masih kok. Mati iki. Nang ae. Iki kelasne. Apa ini mati? Aku mesti nomplok kae sak nyebloki aku. Ora, apa nomplok. Lho, ceblok lu ya. Ada tempat, Mas. Dulu kok apa ngene. Kalau ceklok. Dua. Oke, balak. Junai. Oke. Teko ngesor sing nyeblok. Gede lho, Mas. Iki apa? Lebih kan ditinggal nyeklok. Oke, balak. Ini kayak cekecer lho. Ora bajingan. Are ora nyeglok ya? Cuk. Kena krungote berarti kuwi apa, Mas? Kayak dhewe, Cuk. Tak. Ini sakit nih. Kita